Sugeng dalu menika kagem bapak-bapak keamanan, ada Bapak Jumari. Selamat malam dan juga selamat bertugas. Selamat bergabung bersama. Prima suara. Sapa dek ireng mangir ya duwe kokone bapak jane weke sapa dek mangir ya duwe ireng gadis weke sapa dek gadis ya duwe kulo iki weke sapa dek kulo iki ya duwe iki piye iki piye weke sapa mesine ana mestine ana sing duwe iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe priwasana sapa dek ireng mangir ya duweku pipi kuwi weke sapa dek pipi iki ya duweku lelut antis weke sapa dek iki piye iki piye weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe hey hey sasa Mendi sama Mbak Ton tunggu nggih. Dek, kok aku iki isih kurang bagus, apa kurang ganteng? Ini ngomongnya ayu loh. Dek, apa aku isih kurang ayu? Eh. Kuwi le mung nyanyi ngono. Baik kono, Mas. Apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang ganteng, Mas? Ganteng. Ya Allah. Dua. Oh, dua kepribadian. Mas Yana, Mas Bani,
Buat Mbak Isi ge, sing di kartu terus nomor sapi juga. Pacaan ne sarwa asli seroba tenaku tanasa. Tebing sih 14 ya. Spesial buat keluarga besar Cikampek. Pacaan Nesara Wasri Serobat enakku tanasa umur nemas los lumayan apun nemas. Cikampek, spesial untuk buat dari Cikampek.
Rasa gelo
tak terima lelakonku. Semoga berkat yang saya geng prima suara. Lali janjine. Thank you.
Oh.